Noleh. Ayo. Kayak bak sodor malah. Ayo. Lu kok kayak bak sodor lu? Wangi nyekel ape dibelengko sore kok. Tak sawang fotomu ning dompetku. Ewangi jare. Kowe ra krasa. Yo. Tak paten saben dina langsung disangoni ewangi jerit. Kapan jerit kangen jenengmu ning sakene Bu suwi-suwi arepku ya iya cerit. Aku terharu disawari. Terharu. Ya waktu Kita inget lagi ke mau yo padha. duwe kok ngantek ambune apek ngene. Apa kok ambune apa? Ya ngono. Didelek jero dompet. Kanthi kawaken ya. Ora. Yo diapono. Iya, buat taboi ta ora. Kiai kene sing kepengin nyawer ben nyawer. Nyanyi. Yo. Monggo nyawer.